pancen bener apa sing dengerake Kakang Perembahan Durna. Ing ngatasé mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggone. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora sanggup nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasah kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe pokartos lebar ku sing maju. Bagong niku ora wae wedi karo sapa-sapa, Mbak. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tua kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja ngomong Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyar-manyar ra neng Ngastina. Ana sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso buka kalah terus. Aga sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Lah kemanen bocah iki kemanen ucape ora mbok pikir dhisik wis tak pikir Mbak wis tak pikir aku ngerti kowe nggo Kurawa ta kowe gleleng nggo Kurawa kowe iki nek dhewe ya ming cepucas cepucis ora ndek kemanen apa-apa ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni sinden ngono kuwi kowe mesti gleleng kowe mesti kaya ya-ya kowe nek slamus apa ki. Bapa menemban awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing Prajeng Amarta. Syukur syukur nggih. Syukur rinten pantenaning daru mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat supados paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Amarta. Inggih bapa menemban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngapi ngongkok kalih mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ing Bapak ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak pribadi kula piyambak nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana dipun utus dening Koko Prabu Ngastina nanging nggih kasinggihan mekaten menapa wigatosipun Bapak Premban menapa Koko Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun ngatindakaken punta sakadang menika ngaten namung saderengipun ing Bapak ing Sukalima menika punjo atur menapa dipun paringaken radi majeng anggen kula ngabiyantun ngersa paduka anak Prabu Puntadewa supados sakmangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ing Bapak ing Sukalima nggih kula semanggaaken Bapa Premban purbawasa wonten asta paduka Bapa Premban ing Sukalima. Oh nggih nggih matur dening panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih anak Prabu Puntadewa dawuh mekaten ah menika ngaten mugi andhatosna ing kawuningan. Estunipun male-male menapa sampun wonten tigang candra tanggal lengganing dinten sak mangke menika. Negari Ngastina kados ketaman welaking Jawata. Negari Ngastina kados ketaman pegebluk. Monggo kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lan ngrembaka, sedaya pejah kasulayan. Kula mboten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga awis wastra andhatosaken nungsang kuyang sangganing para kawula gudel bingung sami luru boga tuwin wastra dumataan boten dangu dawahipun sesakit ing ngentu mawa wonten Prajeng Amarta utawi negari Ngastina kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya kula piyambak ngawruhi nggih kula piyambak nekseni lumadosing pegeblok itu manduk wonten negari Ngastina. Oh, mboten kanyana-nyana negari Ngastina ketaman kados mekaten menika. Tumuntun anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja panandering katindakaken gagar wigar tenantuk karya.
dangu ingkang bapa ing saka lima ingkang bapa pinasrang supados sambirak memelaken jawating tumanduk wonten negari Ngastina wanci anggara kasih ingkang bapa ing saka lima tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan meminta dhateng panguwasan ing dat kamur wedat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udah kawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawan dewa sampun karawan jawata ngene nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan Sumelang kang dadi ati kita negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh Gusti Durna kapakku Mertudara piye mestine yen dewa paring sasmita marang ditahi mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa mbawisike sapa adat lupia sing wis kelakon kaya ngono kuwi nek adat lupia sing wis lakon iki ora pati kelakon kok Werkudara dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna juga ronggonmu tapa aku mengongi wa mengunengen ewadene sepo sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa tumuli aku tingkem netraku tumuli dewa mau merosake gone paring pangandikan paring pangandikan piye negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa siji tumbak para welang loro payung tunggul naga telu pustaka jamus kelima sada monggo kuwi pusaka negara Ngamarta lah ger sawanipun ing bapa ing sekolah wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika wonten sukalilan ing penggalih paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ngampil wujuding pusaka tiga iki menika tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus lan jimat lima sada Durna bapakku Werkudara piye payung tunggul naga tumbak para welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa ujaring para sepuh ujaring para pinter padha nyebutake yen Ndawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi kok mbok nggo tumbal ning negara Ngastina tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung kinarya tumbal ning negara Ngastina bener bener sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem bener tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta kosek Werkudara nek li mendhem suwe iki iso ilang nek kuwi li mendhem ing sawetara sedhela wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina mengenyan wis pegeblok kuwi mengko sirep rep kawula tentrem tumuli didudah meneh sawise didudah tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta wah kuwi tenan iya ora goro ora goro apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku apa-apa tak waneh tak waneh karo kowe nadan ngelmu sing rungsit lan rumpel gone ngupaya aku ora tau tate goro karo kowe kowe tau tak kon golek banyu suci Perwitasari nyatane ya ketemu tenan apa kowe isih tidak karo aku ucape Begawan Durna kowe isih tidak karo pengetikane Begawan Durna ora perkara tidak ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku nah yen to babakan pusaka dinggo tumbal mung bakal dipendhem kuwi aku sing rada tidak atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna Werkudara nggih aku tak takon karo kowe Ngastina iki nggone sapa nggone Kurupati kakangku Kosek anak Prabu Duryudana kan ming dapur ratu wakil sing duweni negara Ngastina kuwi sapa sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa
ya mong Pandhawa durung titi mongso kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen tok nganti Werkudara anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah yen kawula Ngastina padha pating sebar ora karo-karuan mergo ketaman pegebluk. Oh Werkudara, soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara esok tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe jamane nyayel. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, aku darah nggon amune iki pancen. Ora ana iki. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngomandang lan kondang ana ing para ngasaning para kawula kuwi kudu tak gatekake. Yo, monggo mantuk karo barep kakangku. Tegese piye? Yen barep kakangku maringake, aku ya mung manut. Nah yen barep kakangku ora maringake, sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Tumbak kala welang yang lan-lan payu tunggul naga. Nuwun sewu, Nger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa penemban wonten dawuh, Nger. Ewu kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhi. Menika kagunganipun Puntadewa Werkudara Janaka tuwin kembar. Namung mugi dados ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang bapa mremban. Lho. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yai Arjuna ingkang sampun sawetawis Candra nilar negari Ngamarta nilar kasatyan ing Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengondho ingkang sumindhe banon kang tinumpuk. Bapa penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Nyai Panengah mangke menawi Yai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Janaka menika kesah. Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Oh, lole, lole. Ora pisan ora pindho Janaka kuwi mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Nek ora kaya sak gedhagan iki, yen to Janaka bare lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketungkul lungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko telung sasi lunga meneh. Wah, kula Durna bapakku gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nyinang endi dununge Janaka. Werkudara, nggih. Nek kowe mau-mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa ya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas karuhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babakan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggone bakal mboyong pusaka telu iki wis bener merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir lho Ngamarta kok kaya koncatan yoni Ngamarta kok kaya koncatan kekuwung kaya peteng gedhek saka petunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah bener Janaka lunga saka negara Ngamarta yen pancen ngono Durna bapakku ngerti menyang endi durunge itu lenggah adiku lanang Janaka. Oh yang kowe takon karo aku kuwi wis pas wis cocok wis memper. Yen pancen wis pas wis memper wis cocok Durna bapakku paringa dawuh Janaka mapan nyandi mengko aku sing bakal ngajak bali marang projo Ngamarta. Nah nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah aja wah kowe aja pangling karo apa sing tak aku mesti sok kaya ngono kuwi to ming bebedo atimu Werkudara sejatine aku ngerti
Janaka menyang ngendi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yang kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Anyar aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi bapa menemban? Inggih kula nanggih kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun malih kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa bapa menemban. Sampeyan kok dipun walik kemawon? Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin, tiga cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten Garing Amarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing saka Limangger. Jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Gawe kaget. Tak kira yen to ratu sabrang ingkang sowan. Kurkudara apa bareng tak waspadake raine ora panglingi kira Bagong to. Wah caedan lingilik sandangan endi, tak kira nek anakku Gatut Rama Kyai Mbo Bagong. Kok ya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Ngene nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Bagong tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ken. Menika sinten? Menapa ingkang putra? Putra Jodipati. Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun kono kawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apike ora nganti dhem ngono Nalendra sowan. Oh sebut Bagong to iki. Oh lah penemban duno barang teng mriki. Oh iya iya Bagong. Oh kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho Radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Pamukawan Bagong padha rajo sak praptamu. Ah nun. Tansah pinanganing gawe dadan ring sambikala. Kepanan kula ngaturaken sembah semoga ping pangabekti kula kunjo saipun Wo Prabu. Wo Prabu dengkul matos. Mugi ta kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong tak tampa pangestu Kutamanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Bagong Kodrarjo. Nun nggih wilujeng Ndara. Prayogakno nggih mulunggo. Nggih. Aja dinggo sanggon-gon. Kudak kleru lek ku nyebut. Mboten, mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun, awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padharjo sak praptamu. Pengantenipun Begawan Durna wilujeng ning sambikala. Oh iya tak tampa. Wis tuku tamanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Ponoan Bagong Padharjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula konjo. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawindadosaken jimat.
katongko pengestuku tampan ono bakono ninggal jimat nenono enggak santosan enggak bebing do mengestoni cok iyo bagong enggak ono po bagong sepisan kemarin ngaturaken tebah siti sekel binung teling ron klopo apuran tambah bila wantar lepat kulang gitu langun jantung sambil ngembrabu dharma kusumo injaura dadi ngopo bagong matur sembahnuan dungkap ongko kali mugian dados naing kawuningan soan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipunutus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gini bapakne ajeng pejah sebabe apa? Lara bapakmu lara nggih sak pengkere ndara Janaka Kesah kabar sing kula tampa ndara Janaka niku nilar kasatyan Madukara nilar negari Ngamarta menapa leren mangkene nuwun iya pancen bener mboten gantaran wektu bapak niku opnam bapakmu lara nggih madal saring usada saniki teng griya nika mung kantun kecap kecip awake kaya wis ora duwe nyawa mung mripate tok sing urip mung kecap kecip nek maampun mboten kalu nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak nek mati ya anak-anak wis ikhlas ngonten niku nek bapak tetep mboten purun sedo monggo nek bapak sedo niku kula bahagia wong edan bapakne mati malah seneng entuk lemah oke banget ya kula wah warisan diame-ame lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kali kula lah gini bapakmu iso omong saged omong iso ning lirih kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak iya Bagong nggih ngenten iki Bagong ngenten niku lah yo lek ngomong ki seru wae kok njur kaya bapakmu mengke ndak ora padha karo kasunyatan mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan upamane piye kidul dusun ana ula gedene sak jempol mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu kabar kali kasunyatan boten padha niku sakniki pun lembrah iya Bagong nggih ngenten iki Bagong kok wis seru Bagong aku iso mari yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta kula ya semaur apa ora sinuwun Prabu. Puntak Dewa nek aku butuh pusaka telu kanggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan Bapak ya mewirawiri. Tumbak baru klingkling. Ora welang tembe karo ora welang. Ora welang. Tumbak karo welang mongko loro payung motho. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh tahun karo pusakane Pandhawa ora apa. Ora payung motho. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga kare perpustakaan wilayah pustaka jamus nah pustaka jamus kelima soto nedya kula bolong bolok boyong nedya kula boyong wonten negari Ngamarta anu karang kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar pungkasane ngatur kula menawi sinau Prabu Dharma Kusuma maringaken kanthi ikhlas sing penggalih kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan ateges
Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa. Wiwit muncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka tigel mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekai pusaka telu menika kula sampun macak cara giatuk aja. Kula mboten ajeng wedi kali sinten-sinten. Nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Orku dara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dhewek ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tuku kanggo dolanan. Jen muni nesu mesti nesu tenan. Lho, niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sopo? Sopo ta? Aku kene omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau gresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya musah dani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepenang-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku golek bendaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso golek daramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengene bapak pun kebancut waras, bapak sing ajeng nusul utawa golek ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Balena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Ngaturi maringaken ora Bu? Kok ora Bu ngaturi maringaken? Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sak mangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ingkang badhe ngendhakaken dhateng pun ponokawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, kok ana masalah? Rawing Bapak Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Kang Durna? Iya. Kang Durna mbutuhake pusaka telu sebabe mesti mau ke Taman Pegebluk bisane Waluya tinung ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangga riyen. Sane kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Ponokawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampeyan niku nganti sikil digo sirah, sirah digo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampeyan kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampeyan lek kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nanti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Wah. Sesuk. Wah, rasi ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis.
Terus saniki bareng Estina ana apa-apa kok do nyermimi njaluk pambyantu ning Pandhawa. Apa orang gagas zaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyane wong liya, panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, lu dilapetak. Getih putih. Caitan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethakne suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Kestina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mamparing Kedurna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso gatekke karo kawulane, ora iso gatek karo kawula cilik kaya kula niki. Kula nuwun pangapunten, Gan. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun leksanani dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Narendra. Menika panjenengan boten saged nindakaken kados pengantin menika badhe tetel kanjeng panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampean ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Kok perkara Semar mati menika mboten apa-apa? Pandhawa isih duwe nata ndara mati menika Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Sinom Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku men kudu dimong piyai loro, nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Kula nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Ken. Sawanipun rumiyinipun bukan Durna trimaipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalakan berkas Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang niku kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung nengke mawon tablek lendute modal. Mboten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine mung ngargahi cintakane para Pandhawa kanthi api-api Ngestina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mecahi para Pandhawa menika angel mijeng wae nganti suwe banyu sinaring. Wis Bagong, heh ngapa? Kowe ngeceh karo Bagong Durna, mboten ngeceh niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndak karo aku sing elek. Kula mboten dakwa, ning kula menika menggunakake ngelmu titen. Lho, gunakake ngelmu titen. Durna sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinaya nambak rengane Raja Ngestina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe dakwa karo aku, kula ora perkara dakwa. Ning perkara niki perkara Sinuh Prabu Darma Kusuma jeng meneke pusaka dateng sinten? Kula panjenengane ngalah, paringke sampean kula kudu ngalah, ora sanggup anggo padu. Iki ku anggo padu mergo kowe wani karo Bagong Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedhi bal 17 wong elek kala mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati yo ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati mung kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Nganggo sandangan kasatrian ki ribet dadak benake kelat bau dadak netepke ira-iraan cecah iki ajeng gelut niki kula wis krasa ning nang mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepenake dhewe. Lho kowe ketok bakal wani karo Bagong Durna? Lho biyen wani saiki wani, Mbah.
ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok tak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbak. Patokan kula niku anggere bener. Sing tak belani wong tua kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja ngomong Durna. Ah sampeyan niku dume titele pendhita kondang manyar-manyar rak nek Ngestina. Ngono, sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso mbuka kalah terus. Aga sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cepucas, cepucis. Ora ndek kewanen apa-apa ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni Sindenana ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya ya-ya kae. Nek slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong Indralah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Dina ana sing isru-isru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gini wedi. Ngono gedhe. Serem nganggo akeh lindodok wae lali ra tak copot yo nek ngono kok wani karo bakal ngono senawetene apamu ayo metu coba lho kok yo wong tua kok ora mikir to carane ada lagi ora aja tak ndak rugi goblok ora aku ra guneman karo kowe sing ngono nek panjang kemanane metu to ayo metu on jowo tanding karo Begawan Durna nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan ning gandeng Bagong pun ditantang nendi papane wong neter kate dayan nang alun-alun negara ngamar ketemboke kula mangku sing tekani mati wo pendhita tak ingkel-ingkel jaringan wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kalau ora diwangi ya mudar tenan. Diajari mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana. Karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dora Gargaca, Dora Antarja, Dora Antarsina. Wah, aku ora weruh. Nek pendak-pendak pasewakan mesti enek Gatot Antarja Antarsina ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Dora Antarsina ya. Eh, nggih. Yo. Dora Antarsina karo Gatot Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kok mundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun dinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darana kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil teng putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu aja di
koyok kali Begawan Durna niku lho ora ikhlas lahir batin. Yo wis mongso borongo nggih, nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik pono kawanan nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkara ni Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso borongo nggih. Nyun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Dora-dora lo nyun pamit. Iya Bagong. Nyun ngambil kang putra. Iya wis ana. Tak paringi ngambil nggih. Ngoten mawon nggih mungkin ndak selak. Kepengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun pun tak dewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka James Lima Sota niku. Wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cintakaning para Pandhawa niku angel mijen mau ngranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Terus mboten bener. Lha nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar lha nyuwun pamit. Iya, Bagong. Iya, Bagong. Dulur to, Dulur. Yo, ora mangkat to. Au, mangkat sik ya, Jeng. Nggih, wis nang dawuh. Wis wong sik lemu kuwi adik kula. Rondo. Wah. Ora ngabari aku. Aku iki penggemar. Penggemar tok kule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuh nggih, parang. Yo. Nyuwun pamit ndherek-ndherek. Yo, sing ati-ati parang. Yo. Mergo kula niku nek wis karo kula ijane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo kula. Mula-mula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jaglot mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Mengko kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Kok nggih? Yo sing ati-ati. Dulu kembar ning mamit. Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati, Bagong. Ora sak susu-susu sare-sare. Wis ya yem inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwi-wiyah ya ta? Iya. Mergo pun nggih. Yo sing ati-ati. Sampun Ndara? Iya sing ati-ati. Ndara kembar? Iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi mbuh rawang sulat. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sang orang gawa duit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngompo wis muni ora duwe. Bebon, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan. Nun iki. Pun mboten nang ngangge gamelan. Iya. Ming batur sakula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki pate Handoko kono to iki? Inggih. Ora lidok ujare wong daplok. Durna iki nang ndi papan nang greng-greleng. Nang greng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna iki wonge ora tau wani swara atos. Nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku coba tok. Dadi bingung nek ora saya dong kebingungan golek aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara werku ndara tak suwuni pambiyantu den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok werku darane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyai nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure ndara Antasena ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis keto. Mesti nek mungsu ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah.
Ini anak aku cekat-cekat gulain Doro Antasena, Doro Gatut Kaca, Doro Antarja. Takon bilani aku selak kecekel kulawa mudar. Ini orang gulain Doro. Penjue. Ayo sahabat Toro. Kora dehem rawatuk. Ngora loro kon watuk. Kon ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusan sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten. Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok bang. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ra kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, garing ya momong aku, petruk ya momong aku. Semono aku kagum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawacut terus dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana-ana kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha petruk wedi karo panas. Garing iki karo kawacut dadi mulo di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Maturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining condro dibuka, mesti kowe tekaning pati mau aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar kulawa. Nggih. Panjenengan iku wedok pondok mangkat, wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mola kali kula terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kok ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong ta kuwi iki. Aku yo kok ngewangi, kok aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur kula wa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apik ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karaku senggel. Kok malah nesu? Nesu. Wong ewang kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene di kutil lampu. Kutil dendung pelocok kuwi. Iki pusaka padhake kutil lur. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem rasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon, Gus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nglabung saka ndi Gandara. Wah, iki arek gleleng ya. Nggih, nuwun pangestu, nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun dados sing kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok mimpin telu metu? Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu terus. Aja sembrono, mangkat to. Ketundo Kurawa, nyun mengestu, sing ati-ati aja kaya bocah. Jurit kemakuru kongso tetek kaya putulo pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna ing ngatasi mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima iki kaya pate sengguni. Iya Bagong, lho ora basa karo aku, basa ya gelut ora ya jotosan. Ora
biasa nganggo basa-basa nang ngene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna. Sing ketok mati sengkuri sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasa kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe apa kartos lebar kuwi sing maju. Karto Marmo atus lebur jenggulmu mlocot. Heeh, Karto Marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Karto Marmo aku ya turah wani. Aja kaya Karto Marmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Eh, lah serep nyawamu. Ora serep nek ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning mati. Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu. Ma Karto Marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Pramban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Jebaleke. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu. Apa kira-kira iso ngalahke Karto Marmo? Woi lah, didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning mati. Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sinamu tanggo gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbare kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki tetek yuntune. Ora mlunga sing arep aku. Amo surah merata, saya merata imbang yang bodoh-bodoh. Pecah silamu. Pecah genti legan yang hati ubar. Kamu sepiro Bagong musaku remuk hai wah asik oh ngapa arep modar aku yen mau janjine piye gejluk lemah ping telu wis luweh saka ping telu nganti sing tak gejluk ngolek-ngolek ra metu-metu iya sing gedhe pangapuramu kurang seru gong wah ngene ngene iki aku enggak main aku enggak main piye wis ora nggo perang-perangan iki senugro iki mlocop bathuke iki iki gedhe iki tambani nganggo sungutku mari lho kuwi hooe iki nggon unyeng-unyeng iki oh kuwi borok kok oh iya ning tambane iya yo ndak gatel yo malah nambani borokmu barang sana nawah usah ora tertek mah aku maju meneh aku tak rasa ambles bumi engko konangan lera penak ning kono kuwi go
nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Nggih. Lho ora bosok anu pripun? Aku tak manjine awakmu. Manjine awakku piye? Manjine ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ki serius? Iya. Tenan, tenan. Diganti. Ajene? Heh. Ha. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciyep ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Amet ku ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe digapak-apake ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunu anakku dadi ampo. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakku mesti dadi ampo. Ah, gak wis lah modar. Ngomong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis ya wis. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung ing kono wis sing ketemu di aku wis nang awakmu. Lho kok ora mbrenjol ya? Ora mergo iki sukma. Walah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengke mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngambet ambegan niat ingsun nambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngambet ambegan. Weh weh weh. Ora sida. Weh engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto ge wis. Niat ingsun nambles bumi. Weh, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bruno. Wo lah kae ana wong kae. Tajak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketokle meringis metu mola. Ha. Nek mabur, sirahe gedruk ping telu niat ingsun mabur. Mbok sing ape omongane? Ya nu sikil. Wah, antase nang arep nyilakake sira kok kon gedruk ping telu. Kaya mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping telu niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kuwi aja tiru aku to, antase. Wah, ya apik nek mabur bare rambles bumi. Wah, iso ngro ngendi-endi e. Kowe dianyar ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu. Nah iki kamar mandi orang kelakai gendeng. Oh tua ras itu tingkling-ting kabel ini samotok es es nak medun ayo medun ngono wae. Nah iki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Surawata, Jayawata ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayang Bedoya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo wis 20 taun legane ngatiku bar. Thank you.
lagi ngemake wong gawa kopi. Urung lu nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nyetumban. Nah tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku megul karo sae taun. Nyekel. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jase. Mangga nek baterai colokan listrik murup nang guys. Ojo edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu nyo. Ya iki dorang muni gak melarat. Ngopo dagu-dagu. Pecah siramu. Eh, warek ding. Pecah siramu nyo. Ah ngono. Hoi.